Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus sabi'atu wal isyur, utawi makalah sing nomor 17. Ruya anahu sallallahu alaihi wasallam qol, ngendikane pun Kanjeng Nabi, tarkud dunya amrun amaru minas sibri wa asyaddu min hadmis suyuf fi sabilillah. Tarkud dunya utawi ninggal dunya iku amaru luweh pahit minas sabri minas sibri saking jadam saking woh sing pahit. Wa asyaddu lan luweh banget luweh nemen min hadmi suyufi saking sabutan pedang. Sabutan pedang fi sabilillahi ing dalem dalane Gusti Allah. Wala yatrukuha lan ora ninggal ha ing donya sapa ahadun wong suci illa akta kejaba paring ing man sapa Allah. Mislama kawan sepadane perkara yukti kang paring sapa Allah asyuhada ing syuhada ing wong sing mati syahid. Watar kuwa utawi ninggal donya iku siji qillatul aqli iku sithike mangan wasibailan war ninggal war wa bughdus sana'i lan gedeng karo pengalem minan nasi saking menungso. Fa innahu mangkasdune kadan manuta sepenuh wa habba seneng sapa man as-sana'a ing pengalem minan nasi saking menungso ahabba mangkasdune sapa man ad-dunya ing dunya wa na'imaha lan kenikmatan-kenikmatane. Waman sarrahu na'imu kullan na'im fal yada'id dunya wassana'na lan sopo wonge sing kepengin dibungahno kelawan hakikate nikmat sing tenanan fal yada' mongko ninggal sopoman adunya ing dunya wassana' lan pengalem pengalem minan nasi saking. Dipunriwayataken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilih ninggal dunya iku luweh pahit timbang wit mojo, woh mojo lan luweh banget, luweh parah, luweh loro min hadmi suyuf saka sabetan pedang fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Lan iki penting, ninggal dunia iku luweh pahit. Sampai ngombe obat pahit paling beberapa menit. Sampai ngombe wuhan sing pahit paling mung pirang menit. Tapi nek ninggal dunia tenanan iku luweh pahit timbang woh mojo. Yo, luweh pahit timbang woh mojo. Lan iku kudu melakoni mergo nalika sampean kok seneng karo donya berarti makane sampean seneng ditinggalno karo sing kuwasa wis kaya ngono. Lah alamat wong seneng donya iku piye? Padahal dipun ngendikan karo Allah wong sapa sing ninggalno donya yakti wong mau bakal diparingi ganjaran kaya ganjarane wong syahid fisabilillah. Iku janjine Allah. Dadine sampean ora iso perang nggone kono, ora iso melu perang musuh karo wong kafir. Cukup sampean ora iso ngaji mondok. Mergo mondok kapan wong mati nalika pas thalabul ilmi. Wong mati pas golek ngilmu iku ya disebut syahid. Zaman ora iso mondok, ora iso apa. Saiki ana dalan siji yaiku apa ninggal dunya. Maksudnya ora butuh karo dunya senajan awak dhewe nggone dunya.
Lah contoh wong ninggal dunia iku apa? Ninggal dunia iku berarti wong kudu nyithikno mangan. Berarti orang patek kuwaken. Sedina bareng ora pisan nang wong Islam ya. Sedina. Wa bughdus sana lan gedeng karo pengalame wong. Iki sing sering di sampean lakon. Saya itu umpamane sampean iku kiai, ya. Kiai utawa mudin utawa apa sembar diundang karo wong. Dilala diundang karo wong ku dhewe mangan ya sak suwir ngono ya. Ya. Sak suwir. Ana ngono ya. Sak suwir. Terus kiai mau nang warung kono-kono. Lah iya wong ora gelem hormati wong belas neh. Ya ora, eh. Wong ora gelem hormati kiai belas kok saiki. Lho, wong apa pengen dihormati? Wong manane wong kepengin dilem karo wong. Lah ngene iki jenenge apa? Sana. Manane sampean kepengin dialem karo wong. Wong hormati wong wajib, tapi sampean ora kudu dihormati. Sampean ambek apik wong wajib, tapi ora kudu diapiki karo wong. Sampean nek nglakoni perkara kepengin siji, dilem, diapiki, diwales, iku berarti sampean ngibadahi nyel krana dosa. Mula kadang wong wedok lah yang wedok lah iya ya eh wong wedok ya wong wedok kadang kok untuk berkat kendi dilosek lho jadi ya berarti dilosek terus ngomel nek dilosek ora apa-apa terus ngomel ngomele lah iya wong koyo ngono pileh ya iku maknane apa kedung kedunyan seneng dilem wong. Lawes dadi hukum undang-undang dunia, wong kadang luwih rugi nalika ditinggal dhuwit timbang ditinggal kiai. Wong luwih rugi ditinggal Qur'an apa ditinggal abang-abang timbang ditinggal Al-Qur'an. Wong iku kadang wis umum ngerasa luwih apa ya? Luwih ngerasa luwih berjasa. Ngerasa luwih duwe utang jasa nalika wong mau duweki dhuwit utawa duweki donya. Tapi mereka tidak pernah merasa apa utang jasa karo wong sing maringi ngaji. Takut gak? Heh? Gak tahu. Padahal donya karo ngilmu dua perkara yang ora iso mbandingno. Antarane sumur bor karo langit. Gak iso membandingno, tapi nyatane wong-wong itu merasa berjasa, berhutang jasa. Iku nalika karo dhuwit timbang karo apik. Ya kaya ngono kudu. Iku dadi minangka dadi apa jenenge pengridune sampeyan kabeh. Orang itu merasa mereka itu apa jenenge nek duwe duwe amplop 50.000 ngono kuwi ya hawane kudu milih merasa berjasa utang jasa. Tapi nek sampean ngundang kiai dikon manakib dikon tahlil dikon ngaji dikon marai keapian blas tidak merasa berjasa. Kalau tidak merasa berjasa maknane ora perlu diwales. Lah ini kena sekuali utak kaya ngene iki. Ya, ini ge sekuale kabeh. Mula donya iku aja sampai dadi ukuran kesuksesane menungsa. Tengene mriki dipun ngendikaken. Dipun critakaken, ya. Anil Imam Al-Qutb Ali bin Muhammad Al-Habsyi radhiyallahu an ra'aitu Al-Habib Saleh bin Abdullah Al-Atas fa sa'altu ma asasu tariqatil qaum qala syai'an ahaduha ahaduma zahirun wal akharu batin. Ana salah siji wong
sowan tengene kiai utawa ketemu kiai takon ma asasu thariqatil qaul, janjane pondasi, janjane asas-asas pondasi pokok keapian nglakoni agama niku napa. Jadi orang wong takon karo kiai apa pokoknya, intinya wong lakoni agama itu apa dasar-dasar sing sehingga wong lakoni agama itu apa. Dipun jawab kali kiai loro. Jadi ana rong perkara sing menawa dadi dasar wong lakoni agama, sing supaya agama mau untuk ridhone sing Gusti Allah. Nomor siji, sayan ahaduma zahirun wal akhir batin. Nomor siji zahir, nomor loro batin. Ya. Fa amma zahir, zahir ya apa? Fa amma zahir al istighna, fal istighna anin nas. Wong iku nek wis kepengen duwe dasar agama sing kuat, siji pondasine apa? Istighna anin nas. Maknane ora butuh karo menungso. Ora butuh karo menungso ku maksude sampean ku ora butuh ora. Sampean ku yo tetep butuh nang menungso tapi gak ngrewes piyambake. Maknane dek sampean iku kadung apik karo wong, dilalah dibales apik, dibales elek. Ya wis beno. Mergo nek mau bales elek berarti sampean iku butuh pengaleme menungso, ora butuh pengaleme sing kuwasa. Jajal saiki ana kiai musala nek kiai masjid nek wong ngaji goro-goro kepengin dielem, goro-goro kepengin dieloki, goro-goro kepengin dadi pemimpin, akhire jamaahe kocar kacir, akhire jamaahe ora ngaji maneh mergo dene kepengin dihormati karo wong liya. Nek ora ngene ora, nek ora ngono ora. Akhire kocar-kacir. Iki nek mau dulu mati, wong-wong kaya ngene iki wong-wong sing mung butuh dielem karo wong liya. Ya. Lah nek kaya ngene kebutuhane, berarti sampean ape ngaji, gelem ngaji nek gelem. Ora nek apa ninggal ngaji nek ora. Ora dilem. Repot dadi. Ruwet. Makane dunyo nek mau pomonggo ukuran wis ta mesti klirune. Dadi asas nanggone dunyo, asas konun, asas pondasine wong lakone agama supaya apik, iku siji zahir karo batin. Zahire apa? Zahire istighna anin nas, ora butuh karo pengeleme menungso. Wis kaya ngono. Ngerko saiki sampean iku wis duwe mindset, duwe pikiran. Orang berjasa iku nek duwe. Nek duwe ngaji ora berjasa. Iku wis mau lakoni kabeh. Wong iku luweh iso basa karo wong sing awake bondo. Tapi ora iso basa karo wong sing ngawake ilmune sing kuwasa. Iya tegak, eh? Padahal wong kok sampai hormat karo wong liya sebab bondone iku sepertelu imane ilang. Mula senajan kiai saiki ketara suga-suga duwe Innova, duwe Alphard, duwe Pajero, sampeyan iki ngormati aja karo Pajero ning grana ngaji repot iku ya. Kok sampean ngormati krana Pajerone, krana Innovane separo, sepertelon imanmu ilang. Dianggap munafik karo Allah Subhanahu wa taala. Iku pondasine. Nomor loro zahir, batin. Batin. Zahir istighna, nomor loro batin. Batin iku apa? Batin iku maknane
Fa amal batin fal ubudiyah al mahdhah. Pondasi nek kepengin agama dadi apik iku nglakoni syariat kewajiban-kewajiban sing wis ditetepno karo Gusti Gusti Allah. Dadi iki nglakoni agama siji, kowe istighna anin nas. Nomor loro sampean lakoni ubudiyah al mahdhah, ya salat, zakat, poso, zakat sak piturutan. Iku nek sampean kepengin agamane bener. Lah wong saiki lho kadang wong gawe buwan, gawe apa? Duwe gawe, iku ora krana duwe gawe, ora krana syukuran. Neng krana golek bali. Kok guyu berarti yo iya. Yo. Iki repot kabeh. Dadi kabeh dunyo kabeh sing diitung. Yo. Dise aku nyalon ngetara dhuwit sakmene saiki aku kudu entuk sakmene ya yes, semune ku akhire beruntun terus ya juru batu batu kowe kok kapan lakoni siji kedonyan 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 liyane mesti melok ya pengen dilem kok bar pengen dilem kok pengen duwe duwe pancen duwe kepengen wis macam-macam iku nek wong dasare karo menung. Oke, nama loro batin. Ya, kapan iki sampean mau lakoni istighna anin nas, nama loro sampean lakoni ubudiyah mahdhah, kaya salat, zakat dan seterusnya, niku sampean wis dianggep nglakoni agama, punya pondasi kuat kanggo nglakoni agama. Faqultu lahu fa in lam taqtadir anuma, qala utlubhuma 'anillah min Allah. Lah kiai sing takok iki mau akhire Mbah, nek kira-kira mboten kuat pripun? Kula ora kuat nek ora dilem wong. Kula ora kuat nek ora kula apa jeneng aku ora kuat nek lakoni ibadah kabeh pripun? Kowe nek awakmu ora kuat, ora ana dalan liya, kejaba apa? Fatlub huma minallah. Kowe tetep jaluk karo Gusti Gusti Allah. Jadi aku tahu apa dia jaluk kaya ngono. Ya Allah, muka-muka kula istighna alinnas, ora butuh menungso. Muka-muka kula iso nglakoni ngibadah sing jenengan tetepaken. Tau tak gak ngono kaya ngono. Awak dhewe gak tahu. Kowe nek ora iso ora ana dalan maneh. Fatlubhuma minallah. Kamu hanya punya satu jalan yaitu minta kepada Allah Subhanahu Subhanahu wa ta'ala. Innal alim al-arif qala Ibnu Mas'ud law anna ahla al-ilmi sanu al-ilma wa wad'uhu 'inda ahli sadu bihi ahla zamani walakin badaluhu li ahli dunya la yanalu min dunyahum fahanu 'an ahliha. Dipun ngendikaken dening Ibnu Mas'ud lamun diparil kiai lamun diparil wong ahli ngilmu iku ngelakoni pakem-pakeme ahli ngilmu maknane apa? Dekne ngulang diwehno wong-wong sing ora ahli dunya sing ora apa kedu dekne ngulange krono Allah sing diulang ya krono Gusti Allah ya. Lamun diparil kiai ku gelem ngaji lillahi ta'ala terus bahasane ngono. Yekti kiai mau bakal jadi sadu ala ahliya. Yekti wong mau bakal mulya di antara mereka, di antara kaum-kaum. Ngono. Jadi wong ngaji ya ngaji lillah. Dipisoi ya ora apa-apa. Selasa teko ya tetep ngaji, ora teko ya tetep ono wes deal kowe. Wong ngaji wong ngendani sik tak ben beksik diane ora usah ngaji yo ngaji wae. Lamun ono kiai koyo ngono oleh nglakoni agama iki yekti la sadu sadu bihi ahli zaman. Yekti wong mau bakal dadi punggawane bakal dadi pemimpin suatu kaum di daerah tersebut. Ya tapi saiki wong wis ngrobah saka pakem,
Rombak saka makam kuwi wis ora kaya sing diundang-undangno saka agama. Wong-wong kiai-kiai saiki gelem ngaji nek hubungane karo donya, nek dibayar, nek dihormati. Gelem ngaji, gelem moro nek kira-kira amplope kan. Yo. Nek kowe ora usah tersinggung ora kiai yo. Iki sing kiai tok yo. Kudune ngaji karo Allah, dene mergawane karo Allah, ora karo menungso. Ngaji-ngaji wae. Nek dene wis ngrobah pakem niate ngaji li ahli dunya. Ini ngaji ini krono dunia, krono ahli dunia. Lagi lho, lahan yakti wong mau bakal ambles, bakal diino dening Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kedulunya. Jadi makanya sampean kepengen luhur, tenang, sujud. Sampean kepengen derajat mundur, sujud. Wong saya sujud, saya baru jubrat karo lemah, saya derajat di dhuwur mungguh Gusti Allah. Tapi saya wong jenggereng, sombong, saya piyambake tetep diambrukno karo Gusti Gusti Allah. Wong nek pengen mulya sujud. Ya. Makanya jenengane sing paling apik koyo ngene iki wis iki bodho-bodho ora usah mikir dilem dhewe ora usah mikir bodho-bodho wis sepuro njaluk sepuro dhisik ora masalah ora ndadekno inomu senajan awak dhewe luwih tuwa pamane upamane sampean apa jenenge dhisik isik lahir batin napa njaluk sepuro apik. Iku bukti sangka ora sombongmu. Bukti ora sombongmu nalika awakmu ketemu wong njaluk sepuro dhisik. Iku bukti ora sombong. Berarti napa sujud? Berarti merendahkan dirinya di hadapan makhluk Gusti Gusti. Ora usah dek mikir lah ngono wong ponakanku ora gemrene dhisik ora usah dek ngono ora usah kesuwen. Siji ku mesti kedonyan. Kenging ibadahmu pirang-pirang taun ajur umur gara-gara sampean kepengin dihormati wong ni wong liya. Lah yo kae bisa apa rono saiki ora gemrene ora usah dek ngono iku janjane apa bakulan ngopi apa eh. Nek bakulan maklum, kowe tuku 1000 untuk barang 1000 wis maklum. Sampeyan uga bakulan tapi ngibadah nang ngene Gusti Allah. Yo, jadi enak. Jadi sampeyan ku cara buah ya buah-buah enak-enak wae. Ora krana beban, paham nggih? Nek ora beban nak repot, biye dene ngunjung aku ingko mau gak ora piye repot kabeh koyo. Ya, wong iku wajib ngurmati wong, tapi ora wajib dihur. Eling-eling. Wong wajib ngurmati wong wajib. Tapi sampean aja njaluk imbal balik. Mergo sampean dudu bakulan apian, paham ya? apik ya apik-apik wae. Mula urip nang donya iki wis kaya ngene iki. Kedonyan ya wis maklum pancen nang donya ya. Tapi uang boleh menghormati uang, tapi orang wajib dihormati. Iku kok kepengen dihormati uang, mau nunggu akhir ruwet. Ini orang ini, ini, utek kabeh, dunia kabeh. Mula kaya itu dia tuh. Pondasi ini, uang lakoni agama bener siji, ojo arep-arep pengalame menungso. Nomor loro, ngelakoni kewajiban-kewajiban sing wajib, sama sing uang. Sing kuasa Al-Fatihah.